ing wadya kreta kurep kadiri-diri ning ranang gono gawe lari ngaprang ukir jalatri mujan dia tak tekem bangke amura ketok barwani nantang karo aku jeleh urip gerak nyawamu wani nandingi aku bebasan timun musuh duren kowe sing tak dapuk timun aku durene kowe ngerti dhewe timun blundungi duren ajur ora kena dikukup. Mak koyos kidan wani mungsuh singa kowe kidane aku singane ora urung tak kokot getihmu kowe wani nandingi aku bebasan koyo dewa mungsuh buta kowe dewa aku buta kuwale sumbar ora perlu kakan sumbar maju lekane ati ku unta malang wae kegulung rampung nyawang kok. Thank you.
nesu petek tekaning ndoto jebul ming pamer lek muso njuget pamer njuget karo Kumbasweni petanggor padake Kumbasweni ki ra iso njuget ngono kok ala diwulangan tejo kesuman tak kajat ora percaya deloken saka kono jogetku. Thank you.
suweni. Pangertimu ing kolong papranganmu aku ketek tanpa kanca. Ora ngerti kang ngamping-ngamping watu gubit ingkang mapan wong panggedhe. Kayun kang dumunung tepining paprangan iki woh pragoso tanpa wilangan. Nanging ora ngerti marga para pragoso ketutupan ron kang anger mbuyung. Dupi Agus mene sasminto sandi biyuk pragoso tanpa wilangan ngoroyo kowe. Ora antara swiajur kandhamu ora dikukuh. Prayitna wong alengka senopatimu mati ana